Jane kok kenang apa tek sawang wingi merengut, kowe kesu apa? Ora. Temenan. Iya. Pengen apa wis tumbas bakso ya? Moh. Tumbas soto. Moh. Tumbas bakso sing ana sotone. Ora. Temenan. Iya, sing ana lunga. Ya wis, wong elu kok malah tomo. Wong lanang ora peka. Lho miki namani pirang-pirang. Ucare wong lanang ora peka. Inilah unike wong wadon. Gengsi kan ini ku karena ini udah nawari pirang-pirang sebakul bakulnya ditawak-tawakna sarang-sarang kalau dirikakan Pak Bu menukung putih ngerasa dalam Allah subhanahu wa ta'ala tahmid sesarengan dikaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurahkan sanjungakan dumatang sakaring jagat mustiqo bawono Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kiduan Tuhan syafaatipun milai tunyo tumukin bencang wonten yaumil qiyamah Allahumma ya rabbal peringatan maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti memperingati ulang tahun piyai orang beliau-beliau yang diperingati lahirnya ulang tahunnya niku mung tiga. Lebih dari niku diperingati wafate kapundute acara khol. Satu, rolas Rabiul Awal. Nomor dua, selawe Desember. Nomor tiga, selikur April. Apa ya? Rolas Rabiul Awal. Tahun. Gajah itu sing apal ya. Nomor loro selawe Desember awale Masehi. Kalau Hijriyah niku mung umure 355 dina. Kalau Masehi niku umure 365 dina. Mulane ngenjang nang 2030 jenengan niku arep puasa nemoni Ramadan setahun pindho. Siji mulai tanggal 5 Januari, nomor loro mulai tanggal 20 Desember. Dadi njenengan nang taun 2030 niku jenengan arep puasa setahun pindho. Mung badane wis beda taun, tapi mulai Ramadane niku setahun pindho. Kenapa? Ya maju ngene maju. Ya maju ngene. Maju ngene maju-maju. Lah nggih, ya kala wingi kita ngerti bu awal Ramadan nang bulan Agustus, maju maning nang bulan Juli, maju maning nang bulan Juni, maju maning nang bulan Mei, maju maning nang bulan April, ngesuk nang bulan Februari 2000. Selawe ngenjang niki Ramadane nang bulan Februari ngaten lha ngesuk nang 2030 niku malah puasane pindho-pindhoan setahune siji nang bulan Januari awale nomor loro nang awale akhir bulan Desember mung badane nang Januari 2030 siji ngaten nah, karena umure Hijriyah niku 350-an lha umure Masehi 350-an ya. Satu umur napa lahir nang rolas Rabiul Awal niku baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor loro adalah selawe Desember yang dipercaya oleh tangga kulon jenengan dulur kita saudara kita niku jarene Isa al Masih. Nomor tiga adalah selikur April lan iki pepundene ibu-ibu sapa Raden Ajeng Kartini iki pepundene Nini Mariati Nini Mariato Nini Jumira niki Ibu Kartini pejuang emansipasi wanita cara petarangan niki saking napa madrasah napa Madin Fathul Adfa ha. Rasul min anfusikum azizun alhimani tumhari sunalikum bil mu'minina raufur rahim. Kalimat min anfusikum niki
apa? Salah satu tafsirannya adalah memungkinkan Kanjeng Nabi niku kan memang Kanjeng Nabi bukan golongan malaikat, bukan golongan jin, bukan golongan manusia langit, tapi golongan kulon jenengan sifatnya adalah basyariyah. Tapi jenengan kemudian aja madak-madak natok. Wah, Kanjeng Nabi kaya kita wong petarangan. Ora kabeh pripun? Ya memang Kanjeng Nabi basyariyahnya seperti kita, wujudnya kaya kita karena min anfusikum, dari golongan kita. Tapi ora kabeh sebabe Kanjeng Nabi kaya menungsa biasa inggih ning ora kabeh. Bukti ini ora kabeh salah satunya adalah siji Kanjeng Nabi punya daharan unjukan laler ora wani menclok nang daharan unjukane Kanjeng Nabi laler bae hormat karo Kanjeng Nabi ora wani menclok Kanjeng Nabi. Lah nek Kanjeng Parti nang petarangan kira-kira ki kopine isine laler tok, ngeten nggih. Kopine ora mung laler, cecep pe mlebu gelas nggih. Nggih, cecep pe mlebu gelas. Dadi kalimat min anfusikum menandakan Kanjeng Nabi seperti kita, iya ning ora kabeh. Kayak kita memang gong gedek na atine masyarakat petarangan dari golongan manusia, utu golongane malaikat, tutu golongane jin. Maksude Kanjeng Nabi ngrasakna bunga, Kanjeng Nabi ngrasakna susah, Kanjeng Nabi ngrasakna pusing, Kanjeng Nabi ngrasakna bahagia, Kanjeng Nabi punya sakit, Kanjeng Nabi wain ning ora angub. Eling-eling menungsa kaya jeng nabi kaya menungsa, iya ning ora kabeh pripun, laler ora wani mencelok, laler ora wani ngrumut Kanjeng Nabi, lembut ora wani ngrumut Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi wain, iya Kanjeng Nabi watuk, iya mung ora angub. Lah nek masyarakat tarangan angub iso masyaallah ulim mangga banget kaya kudrani le mulane kondhitut topi. Lah nggih, seneng karo wain, seneng karo watuk ning ora karo angup. Mulane angup niku ditutupi, aja mong ambu banget. Gano lambe apa nu bagasi motor jane. Ambu banget. Lah niki maksude kalimat min anfusikum niki berpotensi jeng Nabi kaya kita, iya tegas yang ngerasakna bunga, ngerasakna susah, ngerasakna bahagia, ngerasakna pusing, ngerasakna sakit, biasa ning ora kape ana pengecua lian karena jeng Nabi ini ku spesial lah, kayak martabak lagi spesial. Nah maksudnya juga salah satunya adalah sengsarane Kanjeng Nabi niku langkah sing nandingi sesengsara-sengsarane apapun masyarakat petarangan, ya sengsara biasa, tapi ora sengsara-sengsarane kaya sengsarane Kanjeng Nabi. Jadi ora sekurungana sekuku irenge kalawan sengsarane Kanjeng Nabi. Contoh lahirnya baik, lahirnya Kanjeng Nabi keadaannya napa? Orang tua bapak umur rong bulan ini kudu torik dua haji, dua bulan sudah haji, tapi ya rong bulan torik sudah haji, orang dua bulan Kanjeng Nabi ini kudu ditinggal bapak nang kandungan loh, kudukan dua bulan lahir mboten nang kandungan dua bulan Kanjeng Nabi ditinggal bapak Sayyid Abdullah. Lahir umur 6 tahun Kanjeng Nabi ditinggal ibu, sepetarangan kena disurvei kira-kira bayi sing lahir wis kelangan bapak, yatim sejak lahir ya sejak kandungan niku sampun merasakan hal itu, tapi sepetarangan kena disurvei mungkin orang ana 5% nih sepetarangan sing lahir ora duwe bapak. Niku karena memang mutlak loh ya, itu karena rode bapak karena nu kecelakaan. Lah ya, itu karena kecelakaan. Iya. Ngapa sih rode bapak kecelakaan? Dah bisa nih nyoblos urung wayahe lah niku. Nyoblos urung wayahe, urung wayahe coblosan. Heeh, ya, Pak.
yang zaman biyen kan garwa putra tegese garwa dulun dumpe peputra cara Kiai Sarifuddin, garwa putra apike kaya niku. Siki kan ora rata-rata permainannya apa? Anak bojo gawe anak disit nembe. Nah, ketika Kanjeng Nabi lahir sampun keadaan yatim, ora duwe bapak. Begitu lahir 6 tahun, 2 bulan ora duwe bapak nang kandungan lho, mboten karena lahir, kan nang kandungan mesti tinggal bapak. 2 bulan tinggal bapak di kandungan, 6 tahun lahir tinggal ibu. Pasrah namaring kaki yang namanya Sayyid Abdul Muttalib. Rong tahun, karena umur 8 tahun Kanjeng Nabi ditinggal kaki mondok Kanjeng Nabi karo paman jenenge wong mondok, mondok kecentrok centrok, ngenger kecenger cenger, sengsara sapet lahir niku Kanjeng Nabi. Begitu ageng Kanjeng Nabi ora langsung mulia, berjuang yang ngingu wedhus. Kanjeng Nabi yang menjajakan dagangan ni Sayyidah Khadijah, ketemu ni Sayyidah Khadijah karo Kanjeng Nabi ni orang nang Facebook, orang nang WA, orang nang Instagram, tul pertemanan, okay yes, ACC, deal, ora fallback-fallbackan, ora. Kanjeng Nabi ketemu Sayyidah Khadijah luar biasa, menjajakan dagangan ni Sayyidah Khadijah. Khadijah niku konglomerat ulung, usaha pengusaha hebat, Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal niku walaupun jahiliyah iya, tapi perkara ekonomi maju. Buktine apa? Rute perdagangane wong jahiliyah waktu niku termasuk zaman Sayyidah Khadijah waktu niku berdagang ora antar kecamatan, ora petarangan kroya Nusa Wungu, kroya ora Nusa Wungu Kemranjen ora, tapi perdagangannya orang-orang jahiliyah termasuk waktu niku di Abu Sufyan dan kemudian wonten Sayyidah Khadijah binti Khuwailid niku berdagang niku antar negara. Mekah, Madinah waktu niku bangsa Arab nek musim panas niku munggah maring gunung negara Syam. Syam niku sekarang dipecah dadi negara papat, siji Suriah, loro Yordania, nomor telu Palestina, nomor papat Libanon. Ngerti Libanon? Libanon ke kang polsek Kemranjen. Ngulon, tekan Sampang itu ngulon maning. Lah stasiun ngalor. Nah, niku negara papat. Napa Syam niku? Karena Syam niku rata-rata dingin. Ya, ketika musim dingin datang, boleh sing rada panas. Teng pundi? Teng pinggir pantai negara Yaman. Jadi perdagangan wong jahiliyah, walaupun katanya jahiliyah, petong dedet bodoh iya, perkara akidah, perkara agama, tapi perkara ekonomi boleh berdagang antar negara. Ketika musim panas, munggah maring gunung boleh berdagang, ketika musim dingin, mudun maring ngisor sing rada panas. Ya mungkin nek cara kroyane nek musim panas pada maring dening utara payung. Musim panas yuk, munggah maring gunung ya mungkin batu raten sing rada adem, ketika musim dingin sing ketone adem banget mudune maring bidara payung atau maring THR sing rada panas. Tapi kan orang antar kecamatan, tapi antar negara. Sayyidah Khadijah niku direwangi waktu niku kan masih Muhammad karena belum nabi. Digawakne dagangane. Melu dagang bagi hasil, inilah awal dari konsep mudharabah bagi hasil. Nah, Sayyidah Khadijah niku kaget. Kagete napa? Kiye sapa ya? Gawa daganganku sing mesti payu, ora mung payu tok, tapi batine akeh. Sapa kiye? Penasaran kan ada laporannya. Oke. Oh, penjualan hari ini, penjualan bulan ini, penjualan minggu ini, penjualan tahun ini. Per orang siapa-siapa sing ngadol nah sing dadi sales niku sapa kok. Oke, laporan. Oh, lah kita ning ana sing buka ki botol. Ya laporan. Laporan. Nggih matur nuwun. Ki sapa ge? Dening liyane pada payune mung loro telu ki payune 5.
Liane pada payu ini, mungkin payu ini sepuluh orang mempayu tok, tapi batin ini pirang. Siapa dia kan penasaran? Sopo yo. Nah, sopo. Oh ternyata Muhammad. Siapa itu Muhammad dipanggil? Muhammad. Oh ternyata orangnya handsome. Apa itu handsome dek? Ganteng kayak siapa? Lah handsome. Siapa itu? Sopo yo. Namanya siapa? Muhammad bin Abdullah. Oh, Muhammad dia tertarik wong wedok, tertarik karo wong lanang. Khadijah seneng karo Muhammad. Dan kan dari Nabi. Ganteng. Orang ganteng adabe, akhlake, tutur katanya lembut lemah, masyaallah lemah lembut, ora lembut lemah. Lemah lembut. Ya, masyaallah. Sopo yo king ganteng. Tapi kalem, tapi gandeng yo kalem, akhlake apik, tata kramane bagus, pinter, suarane halus. Sapa yo Muhammad iku seneng dan seneng menyatakan, aku seneng karo kowe. Dadi wong wadon menyatakan cinta niku dulu pun wonten. Ning aja ditiru ya. Jangan ya, Dek ya. Kamu enggak akan kuat. Biar aku saja. Nah, Khadijah lamar kanjeng Nabi ditampak tapi balik ngelamar orang mau ngelamar langsung mahar. Walaupun Nabi Muhammad niku kemudian melamar seorang janda kemudian tidak merendahkan kejandaannya, bukti ini apa? Kanjeng Nabi melamar Sayyidah Khadijah mahar luar biasa. Oh niki pelajaran kita dadi nyontok kanjeng Nabi aja mung enake tok, aja mung bojone tok mahar ya ditiru. Napa mahare kanjeng Nabi nomor satu adalah isrina bakorotan. Napa niku? Bakoro niku sapi, waktu niku adalah onta. Onta ini bira isruna. Isruna binten dek? Rong puluh onta, rong puluh sapi. Sing regane paling murah niku 35 juta sijine. 35 ping 20 700 juta. Ditambah malih wonten emas ora segram setengah gram ora boten masa nangkene nganggone kalung papang bulet bandul pace. Jeneng Nabi niku nglamar Sayyidah Khadijah mahare adalah nikahe maharnya adalah sapine semenake atau untane semenake sing paling murah 35 juta ping 20 emase pira? Emase niku 12 setengah uqiyah, 1 uqiyah 18 gram. Wululikur ping 12 setengah niku kurang lebih 350 gram ping 300.000. Niku totalan niku miliat-miliatan, Pak. Miliat-miliatan seorang orang muniku memerdekakan budak beberapa kemudian ini itu kada sekali lah kita rata-rata melukan jengapi kadang ngelenggulat enaknya tok bojone tok tapi mahari rata ditiru mahari sementing mahar saya terima nikah dan kawinnya A binti B mas kawin seperangkat telah sholat sarung cap gajah meriah B kadang ngelenggulat dibayar utang ya. Walaupun mahar utang ya nikah tetap sah alwaqtu dainun janji adalah utang yang kudu dibayarkan walaupun ya utang mahar tetap sah walaupun wong wadon sing apik sing mahar paling murah tapi wong lanang aja kegedean atine pas 10.000 bae ya aja kaya niku karena wong lanang sing apik wong sing bisa mundak nama hari wong wadon sing apik wong sing paling murah mah harinya tegese ora pati yang bebani sing lanang tapi wong lanang ya tetap berusaha bagaimana memuliakan seorang perempuan. Alhamdulillah niki lahir kaya ngapa rekasane jeneng Nabi nom angon wedhus nom berdagang panas kepanasan hujanku danan lunggi luar biasa kanjeng Nabi. Lah cerita wau niku jenengan niku wonten teng kitab Syafi'ur Rahman
Mubarak Furi dan kita Ar-Rahiq Al-Mahtum niku diceritakan sedoyo perjalanan nih Kanjeng Nabi termasuk Al-Bar Zanji. Jadi kan niki macane Al-Bar Zanji mboten nggih sing dudurun nggih senenge nggih Al-Bar Zanji niku sing paling sepuh Syekh Ja'far Al-Bar Zanji kitab dijenengi Maulid Al-Bar Zanji cara petarangan acarane berjanjen. Nggih, biasa wong Jawa gendang kaya niku. Ya, sing ngarang sing nganggit naminipun Syekh Ja'far Al-Barzanji, kitabe dijenengi Maulid Al-Barzanji. Nek diwaca arane perjanjian. Arang ngendi yo perjanjian. Oh ya ya, akeko kekah. Acarane mulutan iya. Syaratnya kok mulutan ana papat. Siji adalah lenggah kumpul-kumpul sampun pun. Nomor 2 adalah Quran diwaca pun. Nomor 3 perjanjian diwaca pun. Nomor 4 ana panganane. Pun. Nah, untuk dereng. Ya Allah, priatin teman seram masalah. Nih roti ya Arab roti. Nah, luar biasa. Nuhun. Nggih, monggo kita sareng selawatan kula pimpin selawatan, tapi orang mung selawatan mawon, tapi kinrin silakan ibune padha ngrogoh kanronge dewek-dewek kali mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadi sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah, mental dermawan. Lho, jeneng Nabi apa dermawan? Dermawan. Buktine umur 63 tahun Kanjeng Nabi ini ku berkorban sewidak telu unta ditambah oleh Sayyidina Ali 37 unta totalane 100 unta disembelih oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sugih napa melarat? Melarat napa sugih? Sugih. Kanjeng Nabi nglamar ora pain-pain. Lah anane melarat lan sugih Kanjeng Nabi niku mboten Kanjeng Nabi ne, tapi niku gunggung gedhek nang kula jenengan yang rasakna sugih, yang rasakna ora duwe. Kan kaya niku karena Nabi Muhammad niku nabine kabeh wong alam dunya, tetu nabine wong sugih tok, tapi nabine wong ora duwe, nabine wong yatim, nabine wong hebat, nabine wong lemah, semuanya kabeh dadi umat e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi Muhammad bukan nabine satu golongan tapi wong sang alam dunya. Amin Allahumma. Ya, sareng selawatan kali ibune wau kula matur ngrogoh. Apa Bu? Merogoh apa? Merogoh sakedek-dewek juga mengamalkan as-sadaqatu daf'ul bala wal amrad, penolak bala penyakit lunga. Amin Allahumma ya Robbal. Monggo ini untuk kemaslahatan tidak hanya masjid saja, tapi terus Mbah Yai Kharit ini untuk kemaslahatan seluruh umat Mbah Yai untuk napa mawon kegiatan dan sebagainya sarang-sarang sing meskinipun saking kulo saking jenengan pada hari yang memang kita suar kongge kulon jenengan balik mali. Amin Allahumma Allahumma salli ala Muhammad. Niki nyomelu lah ya. Bapak kok ora janji lah. Kurang ana sake. Niki wonten, pun. Santai, Bro. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo aturan panitia sarang-sarang kali selawatan kersanipun boten mengganggu topik pembicaraan keselawatan. Sarang-sarang ibune selawatan. Sarang-sarang ibu nggih. Nggih Pak nggih. Aulan nas yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Wong sing paling berhak nambah salawat Kanjeng Nabi sapa? Wong sing mahabbah tapi dibuktikan dengan cara aktsaruhum alayya salatan mempeng memperbanyak anggone maca selawat. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Okay. HPG brung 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 brung. Nah, sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin.
Nabi Muhammad sifat-sifatnya pun boten wonten cacat-cacate saya akhlak lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe ketingal jelas kados rembulan tanggal 15 watake sabar manake ikhlas teng tiyang miskin piyambake welas sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin Mubasyaran bil jannah wa bi
Mujtaba Salim ya Rabbi. Fusikum memang dari golongan kita ha ning ora kabeh jeneng Nabi laler ora wani menclok badan unjukan daharane Kanjeng Nabi jeneng Nabi kados kita ha ning ora kabeh lahire Kanjeng Nabi niku padang jinglang bulan purnama lahire kula jenengan potong dedet mati lampu sisa menyang nganti ini dukun bayi ini salah dudut jari-jari rambutnya bayi jebule rambutnya bayi iya pak lenggi padang bulan singarane beralambruk nikah keberabawan barokai Kanjeng Nabi lenggi abroha kocar kacir satentara gajah niku lahire Kanjeng Nabi jeng Nabi kaya kita nggi ning ora kabeh jeng Nabi istimewa lahir bersinar berseri-seri tanpa kotoran gandane arum gandane wangi ngagem celak dadi singarane celakan niku sunai ora lanang ora wadon lah gara-gara orang ngaji kadang kala sok gampang ngarani wong lanang celak kendarani banci wong lanang celakan kaya niku kaya bencong aja berarti wong niku dereng ngaji wong niku kudu ngerti lahire Kanjeng Nabi niku sampun dalam keadaan ngagem celak gandane wangi bersih Kanjeng Nabi bersinar wajahe Kanjeng Nabi laler ora wani menclok lembut ora wani menclok saka ngormati laler be ngormati apa meneng kula jenengan lah mulut dan mas nggih
Napa man adama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing berbangga, sing bersuka cita, sing bergembira atas kelahiranku, kata Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Lho, ngapunten, Pak. Sing mesti petarangan ahli ibadah. Allahumma. Sing mesti petarangan ahli sujud kabeh. Mesti melu Kanjeng. Lagi sing ora melu Kanjeng Nabi, ora mung ora melu mungsuhi Kanjeng Nabi, tapi gara-gara seneng karo klerene Kanjeng Nabi aran Abu Lahab, sing mesti Quran sing ngendikan nang surah Al-Lahab, sing mesti dadi dipling deseng sak ngisoring neraka paling dasar sapa Abu Lahab, kuwe baik gara-gara seneng lahire ponakane. Suwaibah unruk ngabari maring bendarane. Suwaibah budake Abu Lahab ngabari kan juragan apa anak kabar apik apa ponakan jenengan lahir. Oh sapa anake Aminah? Nggih. Anake Abdullah? Nggih. Lanang kagung ganteng ganteng putih unyu ya kayak aku banget lah unyu imut ya. Apa mitami? Apa semua? Saking senenge bungae ponakane lahir, Abu Lahab, Bu, bayi lahir, ponakan telah lahir, anak putrane Aminah, putrane Abdul Almarhum telah lahir, babar kakung ganteng putih. Glewo, ganteng putih mencorong padan cahyane saka bungae Abu Lahab. Ya wis awake kabar apik, tak merdekakan. Merdekakan Suwaibah ora mung niku maring pasar. Sapa sing tumbas ditraktir guna merayakan kelahiran ponakane. Kuwe bae saben dina Senin Abu Lahab mendapatkan diskon, mendapatkan korting. Korting apa yuk? Korting siksa kubur gara-gara seneng ponakane lahir, gara-gara melu gembira kelahirane ponakane. Lagi sing ali neraka, sing banget-banget ing neraka, kue bayi nama kemurahane pangeran gara-gara kekasihe lahir nang alam dunia wujude Kanjeng Nabi. Napa mali wong petarangan, napa mali piyai kemranjen, napa mali jamaah baitus salam mijen. Lho sing mesti ahli ibadah solawatan dinandina, solawatan esuk siang sore ibu, sing diwaca solawat pelunas utang. Ini ya alhamdulillah, lang lunasi utang ya sunai Kanjeng Nabi aja mung senenge tok. Jeng Nabi berhutang, oh berarti hutang adalah sunai Nabi. Iya, tapi cepet-cepet lunasi utang ya juga sunai Kanjeng Nabi. Ki kesenenge tipet enake tok. Loh, ibu ini mangke oh barang ngerti utang itu sunah Nabi langsung ngesuk mari muni bani. Mbak. Apa? Sepisan kula silaturahim, terus kaping kali kula niki badhe nglampahi sunah Nabi. Nggih basa-basi ini mantep banget. Kula niki badhe nglakoni sunah Nabi. Arep bocok mboten, lebih arep nyambut arto. Arep nyili duit lenggi utang ya sunah Nabi tenembe ya duwe utang lenggi, tapi juga enggal-enggal melunasi utang. Kita punya ndang lunasi utang, ora utang dilunasi lah sing penting nyicil, ora nyicil lah sing penting kabar-kabar. Anu yo ngapurane yo sepi nyurung bisa kenggo nggo babaran nyunggo ngesuk langgo ngesuk maning atawa nyicil malayutroku kulluhu layutroku kulluh. Kalau ndak bisa sempurna gludak sejuta ya 1000 cicil, sing penting aja babar utawane babar plus sing penting kabar aja ambleng dendeng ki ora ditagi malah ngambuk. Ini yo nyung lagi butung ning ku kentenan lah wong rek utang ya nyaur apa nyung sing utang wis antek malah ngamuk sih kan Pak. Lan niku pripun utang sunah Nabi? Iya, tapi aja mung enak ketok nyaur utang cepet-cepet enggal-enggal lunasi juga sunah ya Kanjeng Nabi. Mulane kula matur sengsarane masyarakat petarangan janipun urungan apa-apane kelawan sengsarane Kanjeng Nabi. Buktine kita bertetangga ora-ora napa sengit-sengitan lah paling pol mung pelengus-pelengosan mung rasan-rasanan tok
ndak sampai kaya Kanjeng Nabi, sampai bakal pembunuhan Kanjeng Nabi, sampai dibalang waktu Kanjeng Nabi lagi liwat di idun ini ku Kanjeng Nabi nang tangga tanggane. Lah kita bersyukur kadang Allah ora wawuan ya karena masalah apa ya, kan ndak sampai pembunuhan, paling boleh ya kurasan-rasan ora kaya kae paling kene totok. Jeneng Nabi mboten disengit tangga diserampang karo napa idune, disengit tangga sampai di percobaan dibunuh bahkan nang napa nang pamane dhek coba. Jadi penderitaane Kanjeng Nabi jane nek dipikir-pikir urungan apa-apane. Kita niku urungan apa-apane karo penderitaane Kanjeng Nabi. Nang tangga-tanggane disengit tapi sengite luar biasa. Lho, nang pamane dhewek disengit-sengite luar biasa. Lagi seneng-senenge karo bojo ditinggal seda. Lagi seneng-senenge berdakwah ana bentengi Sayyid Abu Thalib ditinggal seda. Lho, lagi semangate. Dua benteng Kanjeng Nabi seda. Satu benteng ekonomi Sayyidah Khadijah. Nomor dua benteng secara apa ya? Kawibawan. Jadi walaupun mungkin Kanjeng Nabi akan dibunuh oleh orang-orang kafir niku, tapi kan ada sing dibedeni sapa? Abu Thalib. Dadi rikuh. Oralah kenapa manek riku. Loh begitu dua-duanya sedok. Masyaallah kaya apa gempuran sapa wong kafir. Sampai Kanjeng Nabi kemudian hijrah, sampai Kanjeng Nabi kemudian diangkat oleh Allah lantaran Isra wal Mi'raj, dihibur oleh Gusti Allah. Dan iku coba. Uli ngibur uli apa? Refreshing niku ora terima maring sodong widara payung, Pak. Berarti saking apane, saking katai masalah ya Kanjeng Nabi, mikiri keluargane, mikiri umate, mikiri lingkungane dan sebagainya, sampai refreshing Kanjeng Nabi tanglang langit bahkan panggi karo Gusti Allah. Jadi masya Allah, jadi maling-maling nek jenengan lagi duwe perkara aja ngomong healing kue pengobatane wong stres healing mbak nggih. Jadi itu ada nama konsep healing itu nggo pengobatane wong gendreng. Nggo wong nang RSJ ini ya, itu namanya healing. Sampeyan gelem jarane gendreng. Mboten, maka jangan healing, refreshing atawa plus kue tambah sir kue seneng. Lah iya, dadi nek wong bali plesir kudu tambah seneng. Ke ora bali plesir ngamuke priwe ora kaya nang kana larang kabeh papane larang ngerti gawe cewek kupat 5000 ngene apa kok modo montong-montong duren montong lah enak ibune montong-montong ya jenenge plesir ya bali kudu seneng jenenge be plesir plus kue tambah sir gue san ya bali plesir kudu nesan seneng dibuang itu masalah dibuang niku ditinggal nang kana witekana panggonane balingu makudu sing gembira. Tapi bapak-bapak kudu paham, mas-mas niki terutama mbak-mbak sekolah turik tutup kuping dulu ini ngaji per bapak-bapakan mas sampean ki wong lanang ya sampean cowok sampean kan calon suami besok bapak arep ki delemani tangul ya awas ki delemani bojo apa ngomong tangul sih setahun ya, setahun mana ya sesuai ya, ya wes kapan-kapan lah ngasih nek bojo ngabari nyong yang ngabari dok, ya orang-orang nyamu nih lah oke mbak-mbak sekolah turut tutup kuping dulu maksudnya mbak ngomong jenengan kesuh tentang gulo tapi ini bukan keperkataan gulo, ini dawai Sayyidina Ali keunikan seorang perempuan menurut Sayyidina Ali ana telu. Terima yang ono, ora terima ya ora masalah. Ibu-ibu lo ya. Mbak-mbak, terima yang ono, ora terima ya terserah. Wong niki dawuh Sayyidina Ali, kuburane si anak diketuk yang ana gelem. Wong anu kuburane iki si anak. Piyene sampun sedo kuburane si anak. Ibune maksudnya mbok mangen jenengan marah-marah teng kula ya mending urusan rungokna. Tutup kuping dulu. Ini khusus per bapak-bapakan. Karakter seorang perempuan, keunikane wong wadon yang tidak dimiliki laki-laki, salah satunya niku wonten tiga perkara. Satu, Sayyidina Ali ngendika, nomor satu keunikan perempuan adalah aja mentanger merinyung ya iki, Bang. Kayak ngenteni banget iki gue. Ngenteni Bang apa ya?
Barusan ngrungokna, ki mas-mas bae sing ngerti, bapak-bapak bae sing krungu. Keunikan laki-laki menurut kalau perempuan menurut Sayyidina Ali, satu adalah seorang wanita itu adalah makhluk yang paling gampang menindas tapi paling gampang merasa yang tertindas. Malah keprok. Malah keprok. Oh iya bener gue. Iya, seorang perempuan, contoh Sayyidina Ali adalah makhluk yang paling mudah melakukan penindasan tapi paling pinter untuk merasa jadi yang paling tertindas. Satu. Ngotak terangkan maksudnya apa? Nomor dua, seorang perempuan adalah makhluk yang paling mudah berjanji dan sangat mudah untuk mengingkari. Malah seneng pak, ditidoki wadini malah seneng, betul. Sing nomor telu, seorang wanita adalah, cara Sayyidina Ali niki, seorang wanita adalah makhluk yang paling mudah punya kepenginan tapi berat untuk langsung mengatakan. Dadi kepengin iki kuwi tapi muter-muter. Jadi tujuan ini maring alas malang tapi tetap muter karena maring maring pager alam dingin tetap muter. Jadi tujuan ini maring alas malang tapi kok li ngomong muter ke pembacaan ini muter. Kadang-kadang bapak-bapak sok bingung ngarepi ngadepi ibu-ibu. Bu, jane kok kena ngapa? Tek sawang wingi merengut. Kowe kesu apa? Ora. Anu nang apa? Kepengin bakso. Emoh. Kepengin soto. Emoh. Ya wis ora apa-apa. Begitu bapak ngomong ya wis. Ibune ngomong, wong lanang ora peka. Ana yo kowe. Gengsi, ini niku. Kan ana ulin awari pirang-pirang sebakul bakule ditawak-tawakna. Ibune cek nang apa jan ibu kaya ngutus sawi wingi merengut bae. Ora apa-apa. Temenan. Iya. Pengen apa wis tumbas bakso ya? Moh. Tumbas soto. Moh. Tumbas bakso sing ana sotone. Temenan iya jangan lu ya wis wonge lu ngomel to wong lanang ora peka lu mikir namani pirang-pirang ucare wong lanang ora peka. Inilah unike wong wadon, siji makhluk sing gampang melakukan penindasan tapi paling pinter untuk menjadi merasa yang tertindas. Nomor dua adalah wong wadon niku pinter banget gawe janji tapi pinter banget untuk mengingkari. Nomor telu adalah orang yang paling mudah punya keinginan tapi apa wegah berat sekali untuk langsung mengatakan. Jadi pengen aku banget tapi uli abut banget uli ngomong. Yang pertama, wong wadon gampang melakukan penindasan tapi paling gampang juga nopo jane merasa paling gampang merasa untuk merasa yang tertindas. Contoh, ibu wis dibojo nang bapak. Bapak kenapa-napa ibune pengin dituruti kabeh nganti nyidam kuwatir jare bayine ngiler. Ngiler gue mau, bapak kan kuwatir. Bu, anu Pak, ke ki bayine kepengin. Jane ibune sing kepengin bayine nggo alasan. Ke Pak, ki kayane ki bayine Pak kepengin duren sing setengah matang apa ya. Nah, dan kalau mau cari pakai bayi ini kepengen bakso beranak apa ya, bakso beranak uli babaran ke priwe bakso beranak bakso sing warna-warna gigi-gigi wow, uli nuruti jam setengah loro bengi pokoknya jam dulu kan suruh kepengen kepengennya jam setengah loro ngolah dia mandane syukur aku jam dulu suruh kepengen makanya juga kan jam setengah lor kudu mangkat kana mari pasar Kroya mangkat kana mari pasar Sampang golek ngana adu-adu balik kur cicipi banyu netro bisa orang ke pengen bakso dituruti jam tangan loro wengi dimangkati pete mangkat mangan sisi jitok rasa kerisi jitok sebelindin dipangan iya setengah kadang setengah harus dituruti begitu ana satu masalah ibu nih ngomong ya pak hari kan udah tiba ngulang ke api kemarin ngebabar belas udah wengi gue lena pete sih kepribe kelalen gembok kelalen langsung jiwai contoh jadi kelalen pak. Lha wingi ning ulana bakso, golet nanti-nantina duit, golet nang itu sepentina turuti apa karepe. Gara-gara satu perkara langsung ngundat-ngundat bapak jan dituwong langapi ke babar blas. Ora kaya si A, malah banding-banding nasiksa.
ora kaya si B, ora kaya si C, papa dari wong lanang. Lah itu wong wadon niku janipun gampang paling melakukan penindasan, tapi paling pintar untuk merubah fakta menjadi merasa yang paling tertindas. Niki sanes kula sing matur lho ya, niki jarene Sayyidina Ali mbongkon jenengan kesutang gula. Nah, loro, wong wadon niku gampang janji, tapi paling pintar mengeng kari wong wadon dilalak pentong duwe salah. Pokoke pasale wong wadon kan pasale mung loro. Satu, pasal satu, perempuan tidak pernah salah. Nomor dua, apabila perempuan salah kembali ke pasal satu. Kater kurmong, mas aku minta maaf. Abote luar biasa. Oh no, kowe muter-muter. Pokoke kerepek kowe sing salah, kowe sing salah, kowe sing salah. Ora baik kowe sing salah. Hei gue kan, gue nomor siji. Nomor loro, wong wadon gampang berjanji tapi pinter banget untuk mengingkari. Pokoknya ngerana masalah perkara sing lanang, sing wadon kepentok usora bisa ngomong apa-apa, paling pola adalah yaudah mas aku berjanji, aku berjanji, aku janji mas, sumpah lah, yakin sumpah mas, aku berjanji kepadamu. Gampang banget untuk gawe janji, aku bersumpah mas, bersumpah. Busung sisa, busung di gawa-gawa. Ya ora bae jare wong lanang. Ora bae. Buaya-buaya betina ora bae. Sing nomor 3. Wong wadon niku napa? Apa mau punya kepenginan akeh tapi abot arep ngomong. Contoh, jane wong wadon kepengine jalan-jalan, kepengine dolan maring Jogja, maring Jakarta, maring Ancol, deleng-deleng menyawak. Balak. Ya. Maring Jogja, maring Semarang dan sebagainya, maring Magelang dan sebagainya dolan ngana. Tapi sing gua alasan ki bapak. Jane dheweke sing kepengin dolan, tapi sing alasan biasane bocok. Kaya, mas, anu pak atau mas, pak, mas. Kita sawang-sawang bapak wis mulai mripate laya luyu. Wis mulai capek, wis mulai kesel ki pak. Kerja pendinden kan capek ya pak, kesel ya pak. Ki mending bapak apa ora kepengin dolan. Jadi sing balasan ki bapak kita becereka sing kepengin dolan. Baru kepengin dolan pak, baru kepengin jalan-jalan. Gue meripat selaya luju gue meripat gue. Gue selaya luju. Wis pak lah dolan pak ya pak. Daripada yang gue bapak capek malang gue sakit malang gue ibu sing ketemu nih sempat dolan ya pak, dolan ya pak, dolan ya pak. Begitu bapak dolan yang gue ibu, gue tulung anak bapak kesel capek mung turung leder nang tempat transit, ibu nih mau jalan-jalan belanja apa sing ora. Si Dani sing belajar siapa? Ini sing wadok, sing lanang gue pandek. Ini keunikan perempuan, keter ngomong mas nyong pengen jalan apa? Karpe mutermu, muter kalimate. Bapak karpe pengen dolan. Bapak lah ya luyu meripatai capek kesel saya. Dolan apa? Mesin tinggu bayi akan panas malah kadang kalam bundek. Dolan pak, jalan-jalan pak, refreshing pak. Ini aja healing loh ya mau, aja healing refreshing. Jane asli nih ibu nih sing kepengin jalan, jalan tapi sing ku pandek nih ku bapak. Bapaknya bapak tuh gimri kau yuk turun, sare mawon saja, orang ngecas rambung ya sudah, di energi nih di full up ya sudah balik ya bisa saja. Tapi ibu nih sing jane kepengin jalan, jale inilah tuh nih kan seorang perempuan coro sayyidina ahli gelem yang ngono ora yang ngono. Terima yang ngono ora ya ngono seorang perempuan niku terus sayyidina Ali kula mung namung menyampaikan nggih tapi mandan bener ya malah pas pak nggih jare pas pas banget sumpah mas nggih apa yuk apa kalau lenje karo nyung nggih maaf ya niku masyaallah nggih masyaallah niki dadi napa ya Baginda Rasul kita pengerti lahiripun wong suwai badi merdekakan Abu Lahab napa ringan siksa kubur gara-gara seneng lahir kanjeng apa maning masyarakat peta rangan sing mesti solawatane mempeng ngajine rajin sujute banter luar biasa nggih milos wis samestine wis sepantasnya sing kudune temenanan kula jenengan mahabbah lere kanjeng Nabi lere kanjeng Nabi Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi barokah mahabbah kita datang kanjeng Nabi nulari lare-lare kita nang petarang lare sing mesti sing saleh saleh alim alim alhamdulillah supaya murid hop kepriwe iki supaya Sí.
berkah ilmu neman bahat kanggo ibadah supaya murid hasil berkah ilmu neman bahat kanggo ibadah ojo Oh,
guru tinggal aku nih. Wassalamualaikum Muhammad. Sipate murid ingkang bagus iku limo ting amal terus kang dihen iku husnudzon atine marang guru tingkah lakune kang dihen iku husnudzon husnudzone marang guru tingkah lakune kapindho ngelakoni perintah saking guru ikhlas mana selagi ne ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagi ne ora maksiat iku anut ing hukum syariat kaping telu tinggal jagan saking guru awe pitotoran kaping papat hormat guru ne kaping limo dunga akan bagusane kaping papat hormat guru ne kaping limo dunga akan bagusane termasuk ziarah kubur termasuk kirim tungo termasuk kirim arwah iku mau sunah sunai kanjeng ewotene ana wong sing moyoki apa itu ziarah apa itu kirim tunga aja langsung marah jangan langsung montong-montong introspeksi iya kene dipoyoki lah salah nang dicoba aja langsung marah dulu mungkin ana bener dipoyoki karena kita punya salah salah apa wong pada mangkat ziarah kubur mangkat maring kuburan kadang kala sok beda niate ibu lho ku ibu mangkat maring sunan kalijaga niate apa bu ngalah barokah para wali nyuwune karo Gusti Allah ya tondong-tongan nenggon papan dununge wali nggih nyuwune karo Gusti Allah iya tapi bu kita wong watu ni bubu kadang kala sok salah niat mari ngono ayo ditakoni bapak kebu arep maring ziarah wali sanga iya pak nggih pak ini disangoni nyar mangkat ngapa sing ana ado-ado ngalah berkah ngalah berkah ngalah berkah kudul ngono malah padha selfie-selfie pamer seragam selfie-selfie kita dipoyoki apa itu ziarah apa itu kirim donga aja langsung marah dulu kirim donga ini orang salah ziarah ini orang salah kirim arwah ini bukan salah istighosa bukan salah mujada bukan salah sholawatan bukan salah tapi oknum-oknum kulonjenang yang ada deket hati masalah pada mangkat naring kuburan pada orang gelem donga malah purutri manggawa banyu kembang mawar patang gendul gawa gede banget kerucuk ya mbak nyong tak kemarin ngene ke gawa banyu kembang mbak kerucuk ya mbak nyong tak ngene ke gawa banyu kembang mbak main adem nang kuburan mbak kerucuk gue salah cuy mayi tepi lek aja mung donga aja mung banyu ne sing dijujuk na sing paling penting kalau hari gelmu gawes wong manggon nang alam barsa kaya dene wong keblabak kaya wong ketilem mulane kudu ditulungi dengan cara doa dengan cara dongak na ibune sing ngawen dongak na utun jenengan jaluk donga ki kadang kala ora pak kaji padha mangan nang kuburan malah tangis-tangisan sisan mbah nyong ditongan apa nusuk nyong liarisan ya mbah nah kue jadi masalah mulai karena hal-hal itu jeng Nabi sempat melarang ziarah kubur kuntu nahitukum an ziaratil kubur kenapa? Kudu perkara ziarah kudu perkara kirim tongan itu mboten masalah mungkin jeng Nabi merentah sing salah adalah kulon jenengan yang kadang kala salah nih
niat mulane setelan jeng Nabi mulang imane kuat, masyarakat dadi imane kuat, ngerti mudeng ziarah anu kepriwe, anu kepriwe dan anu kepriwe, carane bagaimana kuduni kepriwe jeng Nabi mulang-mulang dan mulang begitu siap untuk ziarah kubur jeng Nabi ngendika fazuruha, ziarahlah kalian. Kenapa? Wis mudeng sih ki ziarah nyune karo Allah aja maring kuburane. Ongge nyune karo Gusti Allah kebagusane mah mayite kita mung dondongan nang Mbah Badawi jagongkrok nyune karo Allah dongan nang kebagusane Mbah Kiai, kesaenane Mbah Kiai sedoyo. Kenapa? Bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kita tidak mampu berterima kasih kepada sesama manusia? Kan ngaten wujud terima kasih anak dongan wong tua, murid dongan para ngandim, para masyayikh, para guru niku nyune karo Gusti Allah. Tanggal dijaga sekalipun nyune karo Gusti Allah. Nggih. Gus Kausar ngendika ploso niku, Mbah Gus Kausar putrane Mbah Jazuli niku ngendika ploso bukan pondok keramat tapi pondok ngilmu, karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendirinya. Lho ujar-ujare Gus Mik mboten ngalim. Kita nek nang petarangan krungu, ayo sowan Gus Mik, jaro Gus Mik. Tang mriki napa kalimate? Gus Mik wali. Ayo sowan, Allah berkah ben ijabah kabeh kekarepan. Mun niku mawon. Gus Mik niku ngalim, buktine terjadi yang namanya zikrul ghafili. Loh, Mbah Mik. Sunan Kalijaga dan terkenal wali bukan perkara kewalian sing niku mawon. Keramat muncul ketika setelah ngalim. Mbah Sunan Kalijaga murid Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim, murid Enjeng Sunan Ampel Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat, putrane Mbah Sunan Gresik Maulana Malik Kepri Mas Moro Kondi, putrane Mbah Jumadil Kubro Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabri Sayyid Jumadil Kubro Duriya Baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dari jalur Sayyidina Ali Sayyidina Sinten Sayyid Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Ali bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali, kemudian garwani bin Fatimah bintu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sambung kepada Kanjeng Nabi. Mulus wis semestine kita mahabbah Kanjeng Nabi karena kita nyecep Kanjeng Nabi lantaran ilmune para kiai. Karena tidak ada ulama, tidak ada kiai, kita bingung. Bingung. Lah niki Mbah Yai Khairuddin, Mbah Yai Syarifuddin niku napa? Niku maklare Gusti Allah sing menyampaikan kita ilmune Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi ora bisa. Kudu lantaran Mbah Yai Khairuddin, kudu lantaran Mbah Yai Thaifur, kudu lantaran Mbah Yai Syarifuddin sing damel napa? Toren niku Kanjeng Nabi, tapi pipa-pipa niku para kiai. Niku dadu melewati yang namanya peran taramilo. Hormat kita datang para ulama, hormat kita datang para kiai, minangka warasatul anbiya. Alhamdulillah. Makam boten lepat boten sanes kita pabuk acara enjang siang menika saestu niate sing lurus mahabbah datang baginda Rasul Muhammad. Orang mau seneng etok tapi nek seneng dibuktikan dengan cara ngamalkan sunah-sunah Kanjeng Nabi. Acarane wali songo warna-warna, zikir tahlil kirim tungo lakonono, moco Quran lan sholawat kulinakno, ziarah kubur ojo nganti dilalekno, istighosah lan wirid dan diterusno, manakiban lan yasin nanti amalno, tungo kunut subuh ojo ditinggalno, gole ngaji kitab kuning taman nono. Terus para wali songo pancen wicaksono, anggone podo anyerno agomo, kang direkodo yo kang maneko warno, woh-wohane fatwane gampang ditompo, ono carane dakwa kelawan budaya, umpamane kaya sunan pitutore mlebu ati ora krasa, tuntunan agama bisa diamalno. Gusti Kanjeng Nabi lahir ana ing Mekah dinane Isnin 12 Maulud taun ingkang ibu Esmane Siti Aminah, ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, monggo sarana Allah.
Jen petarangan baitu salam beriki umai wong kang kebak selamat te amin yang kebak sejahtera ne amin dunungi papan sing kebak selamat bahagia mulia barokai seneng karo kanjeng nabi lan karo poro kiai poro ulama alhamdulillah. Monggo katuran Mbah Kiai kula ngalap tabarukan ngalap berkah wonten mijen baitu salam saking Mbah Kiai Syarifuddin, Mbah Kiai Thoyyibur, Mbah Kiai Khairuddin katuran pembawa acara waktan wa makan dan faliyata fadal pari megdal katuran Mbah kepareng mimpin donga ben niki tambah berkah nggih Bu nggih ben niki sempurna lenjenang ngaos beda ngantos donga pamungkas atawa umbul donga utawi hastungkara. Monggo katuran pranata cara wekdal panggenan kula sumanggaken Mbah Kiai ingkang kepareng mimpin donga. Semoga semoga katur. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una waj'al 'amalana khalisan li wajhikal karim innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ajalna wa auladana wa talamizana wa talamizatina wa ahli jama'atana masjid baitu salam darangan min ahli al-'ilmi wa min ahli al-birri wa min ahli at-taqwa wa min ahli as-salah ولا تجعلنا وإياهم من الشر والضر. اللهم سلمنا والمسلمين من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Matur nuwun ngersanipun Romo Kiai Khairuddin, Romo Kiai Syarifuddin, Mbah Manten, matur nuwun Mbah Haji, Mbah Yeni Thoyyibur lan sedaya para kiai, para alim kepareng somo rawuh, guru-guru kita ingkang tansah kita tresnani. Lan sedaya para rawuh jamaah bapak-bapak, petarangan mijen matur nuwun nggih panggih. Matur nuwun nggih Bu nggih. Selamat kula pangapunten juga untuk adik-adik kita terima kasih muga-muga saleh-salihah. Hajate pun kabul. Diparingi mudah segalanya dalam hal kebaikan. Amin. Allahumma wabarakatuh. Matur sangat. Allahumma fikillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.